Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli siddi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana ya Allah ya rabbal alamin. Amma ba'd. Hadaratan muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satib wal ustadzah, ingat tansah kula hormati lan injih, ingat tansah kula mulya akan. Ukhil akhos dumateng akhin al-kiram, panjenenganipun Romo Kyai Haji Abdul Aziz, ingat tansah kula hormati lan injih, ingat kula jatung karokah ilmu, ugi karokah doa nipun. Ukhil akhos dumateng sedaya para Romo Kyai, para Bapak Kyai wonten ing latah Karangsari, ingkang boten wonten dalem sepat asma karinipun, saestu boten ngirangi Ustaz Tinta kula, dan kula pundi-pundi, ingkang kelompok hati nuninje, ingkang dahat kinormatan. Dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Dr. Andes Hera Suwanto MM, ingkang tansah kula hormati nuninje, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabila akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek dari sektor kecamatan Kapanewon Pengasih, panjenenganipun Bapak AKP Samulagi Sam Suma Nuju. Ini kalau tak kenal tak sayang, maka kalau tak kenal tak sayang, lagi perlu kenalan terlebih dahulu. Bapak AKP Sumangi Kapolsek Kapanewon Pengasih beserta anggota ingat tansah dihormati menuju, ingat tansah kalula muliakan. Wabila akhos dumateng panjenenganipun Bapak Darramil, Bapak Kapten Andik Setiawan, ingat tansah dihormati menuju, ingat tansah kalula muliakan beserta anggota dari Koramil Kapanewon Pengasih, ingat kalula hormati. Wabila akhos dumateng sedaya para panggung-panggung ing projo, para punggawa-punggawa ing projo, aparatur pemerintah lurah kelurahan Karangsari, panjenenganipun Bapak Mujirin selaku lurah kelurahan Karangsari, saha sapunggawa ingkang tansah kula hormati menjenjing, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabila akhos dumateng keluarga besar saking para donatur, para alumni, keluarga besar saking sedang pagori, sedekah wetan panas kopak Karangsari, minta tepuk tangan dulu kangge keluarga besar sedang pagori. Panjenenganipun Bapak Pengarah Bapak Sutiyanto ST, panjenenganipun Bapak Ketua Panitia Bapak Haji Hamid Marsudi, panjenenganipun Dr. Andes Raden Prasetyo Hadi, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Maulud Mustafa, ingkang mugi-mugi mawon sedaya keluarga besar saking sedang pagori dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambah ihsane, dipun paringi sehat panjang yuswa, bisa manfaat ikan barokah, semoga dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma amin ya rabbal. Wabila akhos dumateng tanfidiyah suriah nak boten ulama ranting Karangsari, muslimat boten ulama, fatayat nak boten ulama, keluarga besar jamaah majelis taklim sak Karangsari kang tansah kula hormati. Wabila akhos
Wanazalaminasama imaan mubarokan uta
niki gowo baro, gowo baro. Nanging akhir-akhir niki ternyata musim hujan kok kabah musibah. Yono banjir bandang, ono banjir rob, ono tanah longsor, ono tanah bergerak, ono gunung gugruk. Yo apa dene ayat Quran ingkang mangke niki kula sampai ageng, yo napa Gusti Allah nglenjangi janji ning dudu onane musibah menika Gusti Allah nglenjangi janji ning ternyata loharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas, kerusakan ting daratan lan kerusakan ting lautan niku kabeh merga polae menungso. Mula onten tengene temanggung dipun wastani bakal teko suatu ketika dipun wastani nolo mongso, cara Cilacap nyala mangsa, artinya musim yang sudah tidak bisa diprediksi. Mak, zaman Mbah Kiai Haji Abdul Aziz Tesih Rikala Alim, para romo kiai kita, sesepuh pendahulu kita, ngageme ilmu titen. Padahal mboten direwangi BMKG, dereng wonten alat canggih, tapi wong biyen nek nebak mongso kuwi cetha. Mongso ketelu ya mongso ketelu, mongso kepitu ya mongso kepitu, mongso kesanga ya mongso kesanga.